nyentok kena. Oh, oke. Dosi. Tak weno kono re. Tak weno kabeh re. Kenang ki. Bawal nah ki. Bawal nah. Korban. Klek. Kancane nyambit, melu nyambit, rati sambit ya balang. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channelnya Lewito SD ya. Oke, hari ini kita ada di Embung Sakti Panunggalan Bos, acara pemancingan. Oke, nih pemancingan ini, mancing bareng nih di Desa Panunggalan ya. Oke, yuk langsung saja ikuti keseruan kita. Yuk. Strike. Ayo. Wih. Wih, mantap. Bumbru, Pak. Bumbru. Pemain profesional. Iya, Pak. Iya, Pak. Kata-kata, Pak. Kancane nyambit, melu nyambit, rati sambit ya balang. Oke. Paling utama paling anu ki wetenge dang lumpen nanti, Bang. Sing paling akeh dong. Kelor. Ganti ngaleng-ngalor mulu kae loretan kae. Bola. Wes ana entuk sak barang. Tuh. Entuk sak barang. Lah iya. Wes sebelah malah. Entuk, Pak. Ya, ngene kok iki kancane cok unggahno kaya. Ngono kuwi kok. Cemolu kok. Munggah kok ya. Ya. Dah ngono iki kok cian tenan. Iya wis. Minta pira? Lho lah. Ngono iki kok kancan. Hah? Aku gak ngerti malah re. Iya. Iya, Lek. Piye? Alhamdulillah apa ki? Wih, lumayan. Gak wis ranting anu ngene iki ya. Kita moto. Kan pitane luntin ya, Pak. Oke. Bawa, Bos. Kembang mana ya? Iya. Dah ngono kok cian tenan kok. Sawasis kan. Bali rono nek aku. Ngono. Ayo. Ya takoni master apa wi? Bawal. Nila. Iya, Pak. Ngono iki kok. Nganu malah nggih story YouTubean ngene iki. Genaya ini lagi iso tekan kene lho, Pak. Ngurusi manuk lagan bar kok. Nang kowe sebelah. Lho, lekin memel aja sebelah lekin. Endi entuk
mun jajal sono, jajal ketono. Wih. Wih, omah kene bawel nila. Ana sing pitane pram. Ya, Neng. Nah, ora apa-apa. Penting entuk. Lah ngangkat pertama. Ngono ya lho. Hadir, Bos. Piye, Pak? Entuk pira, Pak? 7 bawah semua. Wih, lah ngeri kok. Jan jatah ya. Pakare kok. Lagi pakar. Nggawa apa, Pak? Memang nggawa umpan apa emang? Nggawa lakar ya. Ngumpan lakar. Ngono. Trika. Tombro, Pak. Wis panas-panas ya musuh ya. Ngeri jajan. Ya pakare ternyata. Gitu kok sapa mesti beli pakare kok ya. Pakare terus. Suhune kok ye. Pinten pira, Pak? Nah, mesti ya. Telat terus. Tombro, Pak. Ya lekin, dari gana lekin. Kita dari gana nah. Dari gana awak tak ganti batik. Dah, ini masa ya. Nah, iki ngono kok. Rera persiapan lho. Sek. Balaku yen tok jeble. Lho, dah iki piye to ya? Oh, alah. Angkat oleh malah biasa. Hah. Halo. Ayo. Kalem. Aslit bawal. Iki jenenge wak iki. Lho, wak le. Betul. Pakare. Jedak sari punya, Bos. Perwakilan iki. Oh, oke. Iya. Tombro. Umpane istimewa kok. Ya, Pak ya. Oke, ngeri tok iki. Ah, lah, langsung ganjil. Bener iki. Mantap. Kalem lek. Kalem. Jo rasa cawesno lah, rasa. Duh tekan. Minggir. Oh. Oke, munggah. Wah. Akhirnya. Sudah. Wale kele. Oh, iki jenenge wale. Tak cedhek isih. Oh, wale. Lek dermaji. Ya lek ya. Iya, Pak. Piye to iki? Pak jokinge aku, Pak. Lho, selesai. Ah. Wes kono. Kowe takon ngono wajire kok. Jajal sekali ini malah juwegerno kaya apa rasane palingane. Sabar apa ora, Pak yo. Lah, ngono kuwi lho. Jurane Mbah Tris. Iki lho ngerti. Wih. Ngeri ya. Tapi banyak wih nila karo bawal. Kayak istrika. Jah ngono ya capote lenggahno. Bawal. Golekno sing enek rapiane lho. Lah, sing enek rapiane lho, sirget. Ono rapiane barang. Heeh. Rapiane wong. Beten arep itu 8. Lali aku ndingi. 8. Beli kenang kok. Oh, alah ya berarti emang yo manggon tenan. Oh. Syuting Mas Jawa. Kandhani to lho. Piye? Nempel arek ngono.
Gak apa-apa Pak lah. Kalong si tok lagi Anda. Oh. Pedot Pak. Poklek ngasekan. Wih. Ngasih poklek kok Ndi. Oh. Ingat nih. Korban. Poklek. Poklek ngasekan surane. Surane ngasih poklek. Oh. Kalem. Lho iki yo ucul sing tok. Do nang kene tenan nglumpuk. Tinggal nganu rek, golek cacing malah entuk. Oke. Dalem. Bawal. Wih. Wong nganu. Ada nanti wong enggak ada dong. Ini pita nih. Wih, pita Pak. Nilai pita mayan 50.000. Dicol nale. Oh. Pita. Kan dia ini bawal ki. Bawal, iki padha bawale. Oh, tambah nes to. Bawal. Kenang ki. Bawal nah ki. Bawal nah. Langsung buka. Dia mau langsung buka, Pak. Oh. Lah iya, dia jalan tintat. Sebenarnya aku nah tenan nih. Sing jaluk kopi sapa, Mang? Kene lho, jaluk kopi. Siji wis dibayar ngono kadene. Mayan. Iya. Tom, Bro. Nomor 1 tidak mati. Penimbangan. Sing boten ditimbangan. Melo-melo. Oh, jeneng. Iya nimbang ora? Tapi di campur. Nimbang. Apa sih nih? Tombro dulu. Lumayan nombrongnya nak. Berapa kilo? 2, 3, 9. Ya, 24. 2 kilo 4 on. Ya, 24 kilo 5. 24 kilo 5. Tombro. Bawal 2835. Bawale 2835. Mastek cetak sari iki. Perolahan sementara. Iki bawale iki sing akeh ya, Pak ya. Berapa, Pak? Bijane nang sore kurang. Pita. Enggak apa-apa itu ikut. Oh, ikut. Tapi kan pitane kan ditulis di pita satu. Malah kayaknya padakno. Nang pitane bareng. 26 ya, Mas ya. Ibarat pita dilawah. Gung malah. Siji mlaku. 36 40. 40. Iki kene tombro terus ya. Gak menang-menang kene tetep lagi iki bawale lagi. Iki bawale tok ya? Lho, tok drill. Nih yang ngeri. Nih tetep yang ngene. Wis di reset. Kira, Pak? Gung. 4835. 48. Oke, 35 4 35.
35. Ayo nyentok kena. Oh, oke. Duh, sih. Tak weno kono re. Tak weno kabeh. Iya. Kita dititang. Jalo, aku jalo. Ya, apa jalan nek ayo. Bangsi jalo. Terus saya. Ya, terus saya. Hampir saja. Yo. Ini lagu. Ayak, rono tanduk seneng. Halo sih kayak. Halo sih. Si ditibang pura-pura malah kalau balik. Saya gung jatuh. 1585. Iki lho. Se. Iki siapa saya iki? Monggo satu saya niki Tom Bro. Oke. Pirang miki Pak. Nah, oke. Ya. Tuh. Oke, inilah satu. Bentar-bentar Mas, bentar-bentar Mas. Nah, sip. Foto bareng-bareng ngono lho maksudnya. Nah, mungkin tahun baru. Kecil sekali langsung cemplung. Yo, tinggal minggu kayak gitu. Mancing nang. Oh. Wes.